niku niku pun. Niku pun. Mesake bojo kula lho nganti mengkis-mengkis wis kabeh. Klambine. Kok teng mriku to? Lah ngrungokke sing penting kupinge rungu. Mangke kepenyak kula. Lah kepenyak kowe ora sang saya cilik. Malah guru ngegel ya. Kepindahan yeah. Seliramu napa ta niki? Iya, yo dicokot aku. Lah wong ora iso anggutan kok. Mbah Baut ngucapke selamat sih. Iya, selamat ya, Dik. Nggih, matur nuwun nggih, Mbah. Selamat ya, wis suwe-suwe suwe. Selamat ya. Selamat ya. Ajeng pe pinter. Wingi Mbak Anggi iki neng kene iki. Sing lungguh kulon dhewe cerak dalang iki wingi Mbak Anggi sinden terbaik di Festival Kerawitan Remaja tingkat Kabupaten Gunung Kidul tahun 2023. Selamat kepada Mbak Anggi. Iya. Aja njur ngerasa puas engko terus ora sedeng gelungane. Iya. Ya amit sewu ora kok aku tegese ora kok ngapik-apik kanca-kanca ora kok ngapik-apik selaras iki ora. Oh iya. Ning iki ya pancen alhamdulillah sing padha kersa nyengkuyung awake dhewe iki kanca-kanca sing bener-bener lahir batin gek kuwi ya duwe prestasi sing luar biasa. Lho bayangno, kowe arep kuwatir, kowe aja kuwatir nduk nek meng sing ndekengi kowe wong-wong pusat kaya to Mbak Anggi Mbak Niken kuwi. Weh ngono.
matur sembah nuwun. Iya, Mak. Iya, lagu iki mau sing request Mas Mantri. Weh. Apa iya? Apa dheweke lagi rindu? Rindu. Oh. Karo sapa? Ayo karo sing nomor 3 kuwi kok kan. Oh. Ila jebule to, jebule. Iya. Ndi catetanku mau? Iya. Ngaturke kula nuwun sikik, Nduk. Iya. Ana ngersaning para warga ing laladan kalurahan Ngipak Karangmojo. Oh iya. Wandene bengi iki awake dhewe sowan mrene ditimbali supaya ning nglipur para warga masyarakat. Iya. Sartane ngaturake apa kang dadi ujupe wigatine para warga ing masyarakat kelurahan Ngipak kene. Oh iya. Ora sik jane Ngipek apa Ngipak? Ngipak. Wo. Oh, adik grup iki tulisane. Ah wis sing kake sing gawe grup wong kuclok wis tokno wae. Oh. Oh. Lah sapa sing gawe? Ayo sing mbonang. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Wontene acarane apa? Wontene panggelaran wayang kulit mengiki. Ya kuwi acarane ya kuwi dalam rangka peresmian pendopo kalurahan ing Ngipak kene iki sartane hari jadi kalurahan Ngipak. Wo iya, sing ping pira? Sing ping pirane sik aku lali aku. Sing ke 103 we ngono. Heeh. Dikandani karo Wisnu. Ayo ora apa-apa. Iya. Iya, heeh. Sing kaping 103 sartane bengi iki peresmian pendopo. Bale ngono wae. Ya, bale utawa pendopo kalurahan Ngipak kene ya, Nduk. Oh iya, heeh. Ngaturke panuwun sepisan awake dhewe uga melu ndedonga, melu mangayu bagya sartane melu seneng. Ternyata sih mengiki awake dhewe iso ditimbali sowan mrene sak kanca sekolah ladan nglipar kono. Oh iya. Ya ora adoh kok Nduk Karangmojo nglipar kuwi meng cerak banget. Ah iya. Meng keletan alas karo dalan. Oh iya. Ngono ya, Mak. Heeh. Alhamdulillah mendene mengiki awake dhewe iso ditimbali mrene sak kanca nglipur para warga ing laladan Ngipak Karangmojo kene. Seneng banget aku, Nduk. Ah iya. Heeh. Ana transit aku wis dipethuki karo para panitia, Pak Linmas ya wis metuke karo aku. Ya. Kuwi meratelake guyub rukune para warga ing laladan kelurahan Ngipak kene nggone nyengkuyung hari jadi kelurahan Ngipak sing ping 103 sartane nggone lahir batin golong gilik manunggal tetunggalan dadi siji sayek saeka kapti mbangun desa kelurahan Ngipak kene wekasan iso. Iki pendopo semene gedene wah luar biasa. Tepuk tangan kagem warga kelurahan Ngipak. Iya, Pak. Heeh. Ya pancen nyenengke tenan kok ya Nduk, ya nyenengke tenan. Heeh. Wis. Stokno wae. Anak buah Yoki iki kena ngono kae. Ha iya. Ha iya to, Mak. Heeh. Ya sartane melu ndedonga ya Nduk. Ya. Muga-muga ngene para warga mengeti hari jadi kelurahan Ngipak sing ping 103 iki. Ya. Muga-muga tambah sansaya ngrembaka, Ngipak tambah sansaya kuncur anjayeng bawana. Amin. Kemari Pahlah Jinawi karo tata-tata raharja, para warga tansah sinanding marang kinayomaning Gusti diayomi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Amin. Heeh. Sing disuwun ngono, sing disuwun ngono wis pokoke sing genah Sembodo Kang Jinongko, Jumbo Kang Ginayuk, Basuki Kang KST, Rahayu Kang KSTU ya Nduk. Ya, Mak. Heeh. Wontene bengi iki titiwan sini awake dhewe ngaturke panglipur ngersane para warga ing kalurahan Ngipak kene ya dilakoni kanthi ikhlas seneng lahir lan batin. Ya, pancen ngono. Nyambut gawe iki abote kaya ngopo ning nek wis dasare dilandhesi karo rasa seneng wah ora bakal mendo saka mangrerempo mingkuh saka apa sih kangen apa ayang ngaturke panuwun sartane awake dhewe sepisan salam-salam sikik Nduk. Oh iya ngersane para warga ing Ngipak Karangmojo. Karangmojo kene iya sartane kanggo warga njeluk regi njeruk legi iya uga kanggo keluarga besar Madrasah Aliyah Negeri 1 Gunung Kidul. Ya, sing wingi kanca-kanca apa dulur-dulur kantin wis tuku kaos ning aku. Weh.
tuku pon jaluk. Jaluk, eh anu tuku. Woi. Ana kok wonge cerak kene kok jual kok. Lah iya to. Uga ngaturke sugeng rawuh kanggo pemirsa YouTube live streaming sing wis apa ya jenenge? Gelem mecet sing jenenge tombol subscribe. Subscribe, karo tombol like-like. Iya. Sartane tombol share. Iya, sartane komen sing becik-becik wae, komen sing apik-apik wae, aja ngasih mengko menimbulkan perpecahan antarane teman-teman virtual yang satu dan yang lainnya. Oh iya, panjen kudu ngono. Iya, Mak. Ki ngaturke panuwun karo para bapak-bapak. Para bapak-bapak panitia. Iya. Menunggu penanggung jawab yang jadi Pak Bambang Setiawan. SPDI. Pak Lurah. Pak Lurah matur nuwun sangat. Iya. Uga ketua. Menunggu Pak Khudin SIP menunggu kami tua. Iya. Dalasan ketua dua Pak Purnomo SPD menunggu ketua Bamuskal. Iya. Sartane sekretaris ya aku penjenane Mbak apa Pak iki. Lah sapa asmane? Wahyu Sri Tumurun. Oh ya Bu ngono wae. Iya minangka PKK. Iya. Lajeng Ibu Novian Tirini Suripno SE minangka sekretaris. Oh ya cari. Sartane bendahara jane Pak Julianto SPT minangka kaur pangripta. Ya. Sartane Mbak Francisca Erni KSS minangka staf danarta. Oh iya. Seksi kesenian koordinatore Bu Sri Rusdiati SIP minangka kaur tata laksana. Ya. Anggotane Bu Yatilah Pak Prayoga Bu Kartika Ratna Wijianti AMD Pak Agus Abadi Pak Wismanto sartane Pak Tukiat minangka Bu Yatilah mau minangka dukuh kalangan. Ya. Pak Prayoga mau minangka dukuh jetis, jetis. Terus dukuh Karang Wetan sartane para tokoh masyarakat uga Pak Tukiat kuwi mono dewan budaya nduk kowe ngono. Iki akeh banget ya, Mak. Akeh banget wis pokoke ngaturke panuwun ora iso tak sebut siji-siji. Ya. Sing baku bengi iki awake dhewe uga ngaturke sugeng rawuh nang ngersane Bapak Panewu. Karang Mojo dalah jajaranipun ya Pak Babinsa Babin Kantip Mas Rawo ya panitia hari dumadining kelurahan Ngipak sing ping 103 matur nuwun ya uga pamong kelurahan Ngipak sak jajaranipun saha sedaya perangkatipun ya uga tim perumus hari jadi kelurahan ya tema hari jadi ya kuwi Nyawiji Makarti tumuju Ngipak Mukti. Oh iya tepuk tangannya di batin wae. Oh iya. Aku dibatin sapa sing krungu. Lah ya. Nek sing jeneng rasa tresna kuwi mung sekedar batin kuwi krungu kok, Nduk. Wo. Wo ngono. Mula aku ki tresna karo sapa-sapa. Wo, ben batine wong-wong ki iso aku iso suarane, iso krungu. Oh iya. Aku kaya uga tresna karo warga masyarakat Ngipak kene. Oh iya. Ayo, saiki aku arep ngaturke prestasine kanca-kanca iki alhamdulillah. Wingi Mbak Anggi iki neng kene iki sing lungguh kulon dhewe cerak dalang iki wingi Mbak Anggi sinden terbaik di Festival Kerawitan Remaja tingkat Kabupaten Gunung Kidul tahun 2023. Selamat kepada Mbak Anggi. Ya, aja njur ngerasa puas engko terus ora sedeng gelungane. Ayo, ya. Wis ditingkatke dipertahanke. Ya. Ditingkatke sok taun ngarep iso dadi sindan terbaik sak ngayuk Jakarta atine rak syukur-syukur sak donya apik dhewe. Amin. Sak donya akhirat. Ya. Ya, ya, terus Mbak Niken Sia Supre, Supre. Sing kuwi kiwane Mbak Anggi kuwi ya ki ya minangka sinden terbaik di Festival Kerawitan Putri tingkat Daerah Istimewa Yogyakarta. Oh iya. Selamat kepada Mbak Anggi dan Mbak Niken. Heeh, weh pokoke
Ya amit sewu ora kok aku tegese ora kok ngapik-apik kanca-kanca ora kok ngapik-apik yen selaras iki ora. Oh iya. Ning iki ya pancen alhamdulillah sing padha kersa nyengku ya ngalake dhewe iki kanca-kanca sing bener-bener lahir batin gek kuwi ya duwe prestasi sing luar biasa. Lho bayangno, kowe arep kuwatir, kowe aja kuwatir nduk nek mung sing ndekengi kowe wong-wong pusat kaya to Mbak Anggi, Mbak Niken kuwi. Weh ngono. Iya. Ini bar talem ngene iki terus esuk njajake. Jebul ndi karep ora kaya nduk mergo ya pancen senengku aku duwe apa sedulur sing nyengkuyung aku kok. Jebul ya pancen prestasine ya luar biasa tenan. Oh iya. Butarni iki uga dhisik ya tau dadi sinden terbaik nduk. Oh iya. Kek saiki lenggah ning organisasi ADW ya ansor laras iki minangka sesepuhe para kanca-kanca iki ya sesepuhku. Iya. Dadi kanca-kanca sing amin sewu kok keri-keri gabung iki nyebut butar iki leluhur. Weh. Ora ngawur. Ya jan tenan ngono kok. Iya, kuliah iki uga pengajar seni. Iya. Butar iki mau empu sesepuh ana AL. Iya. Wah, butar iki ngambok takon muni ngonekke gendring apa wae nek ora iso. Iya. Cetro iso kaya nduk. Iya. Ambok kowe arep ngakon butarni gendhing soal gendhing lho. Iya. Gendhing. Wah, wawasane sangat luas. Iya. Manggono. Iya, Mbak Yoga kuwi ya potensi daerah Gunung Kidul asline ning gandeng ya wis kapikut jagung. Peksi saka Magelang kono ya pindah ning Magelang kono. Nanti arep Mbak Yoga kuwi bisa dalem ning Magelang. Iya, ning kuwi putra daerah Gunung Kidul. Oh iya, asline Jambu Jerakah kono. Wah. Oh. Kuwi kowe nek ngerti, kowe nek ngerti. Apa? Kuwi putrane Bu Surni. Weh lah, sinden sing wis kondang kawentar nduk. Weh ya. Ugi wayah saking Mbah Timbul Hadi Prayitno ugi wonten. Ya sapa? Kuwi sing ngasta saron bener Mas Galih kuwi. Oh, Galih gedhe lho, ora Galih etrek. Oh. Iya, Mas Galih kuwi wayahe Mbah Ki Timbul Hadi Prayitno. Oh iya, sing putu Mbah Kito ya ana ning bengi iki alhamdulillah Kang Masku ya kuwi Kang Mas Juang Perkasa. Bengi iki ya ngasta dhewe nduk. Weh ngono. Wah ya. Ki monggo nek umpama kene kebak nggone mang pindah teng gene Mas Juang mriko mana. Weh. Malah ora. Ya men ya semangat kok ya nduk awake dhewe seneng nek kanca-kanca duwe kabeh iki ana prestasi dan ana kepentingan. Ya ngono. Alhamdulillah ya Mas Juang wis dadi dewan kebudayaan. Ya arep ana eneng kene sok ora kajen. Oh iya. Lah iya ta. Iya. Lah iya. Panjen ngono. Oh iya. Kuwi mau Mas Galih kuwi mau wayahe Mbah Timbul. Mas Juang wayah Mbah Hadi Sugito. Nek kowe wayahe sapa? Wayahe Madang wis ngono wae. Oh iya. Butarni ya, Butarni iki penggentir terbaik. Weh, ngono aa. Penggentir apa pengendang? Penggentir. Wah, ya luar biasa. Mau kamit sewa aku nek ndelok astane Butarni iki kok ora yakin aku. Apa kaya ngono iso iso apa megar mingkop ae. Tegese megar mingkop nek nabo gentir kan ana garing kupe to jenenge. Iya, kuwi tegese iso-iso lemes apa ora. Iya. Atama. Iya. Nah iki Mbak Yanti iki ya nominasi pemain terbaik ketoprak di tahun 2019 tingkat Gunung Kidul. Wah, saya bombong sing nyuling. Iya. Oh iya. Iki Mbak Via iki juara melukis tahun 2010 tingkat Kabupaten Gunung Kidul. Eh nasional loh. Kuwe. Ya ya ya. Oh iya. Iya, ya iki asli Gunung Kidul kabeh. Oh iya, putra daerah nduk. Oh iya. Nenek nek ngono enek sing nyaingi kowe. Ana aku dhisik juara siji kok dek TK gambar kuwi.
Iya, arep yo dadak nyogok gurune suara siji. Kowe iki sorane kene-kene. Wis, ngono wae ndak kokan. Merko akeh banget ora mung sing tak sebutke prestasine kanca-kanca Wiyaga, sartane kanca-kanca Sinden. Akeh meneh. Iya. Nek gelem bedah, nek gelem dudah ki ora rampung sewengi nduk. Ah iya. Ah mula saiki awake dhewe ngaturi bintang tamu. Guyon gegojekan sembrono pari kena. Iya. Sembur-sembur ula. Sembur-sembur atas, sembur-sembur ula. Diwalik selindro sik, Mas. Oh iya. Ning nung nung nung. Ya, Mbah Paut karo Mbak Niken. Mbah Paut karo Mbak Niken. Oh iya. Lah iki Mbak Niken gleleng bengi iki. Lah ngopo? Ning desane dhewe. Oh. Heeh to. Heeh. Sepati apa, Mak? Serampat. Oh iya. Monggo.
ampun. Hae hae. Tolong. Oh. Ayo. Masake bojo kula lho nganti mengkis-mengkis wis mabuk ben klambine. Rauman genah ngamuk. Barang tak tutup. Tenang bae, tenang bae. Padake wong tipis. Kok gong yo iso muni. Ho ah ho eh ho ah ho eh ho ah ho eh ho ho. Timbang sing remuk rupaku anggur payake. Nyatane payek disabuno matane sing menteleng ngono kok. Ora eneng mata payek tak sabete kedhep ora eneng. Sabar, sabar. Untung ya udu wong tipis. Keterangane sepele piye kowe? Payek seplastik kuwi meneng ta. Kene leng gleling sidet-sidet barang itu sebungkus. Partiannya dari menir juragan payek tukang ison nek ora tone iku dipateni lho sone. Kae ono Pak timbangane dipateni Pak. Nyanyi tenan-tenan Pak. Tukange lampu. Ayo nek ono kudu dipake kabeh. Son Pak son isik sit. Ngendi ya tukang ison gitu. Timbang. Ason wis wah. Mike dipateni tenan. Bangane mateni mik mbok mateni bojoku. Ora sayang kene sabar lho. Ora merungsung masalah pati. Sabar lho sabar. Sabar kepiye nek musuh kok ngene iki? Lah ya kudu profesional. Cilakane siji. Ngopo? Sesuk nek ketemu neh gek juragane payek ora melu modar ya. Syukur aku ora duwe dekengan pusat iki. Pak Supra, juragane payek sari menir nggih matur nuwun ngaturaken matur sembah nuwun alhamdulillah sakidul branang pase Pak nggih kebak lampu kono ki matur lho branang nah lampune kur siji yo gur jeneng desa kuwi ki Mbah Baon dalem ra dingilen ora ketok kolang-kelingan jaga mboten aku tak alam-alaman karo Mbah Baut kangen kok yo sakniki. Kulo wadalu nganti ngimpi. Ngimpi napa? Ngimpi ngopo? Ngimpi. Lah yo wajar to nek wong turu ki ngimpi. Ngimpi yo gonta-ganti mosok munutun. Sore ngipekke tuminah. Eh sapa ki? Mbak Anggi. Mbak Anggi. Arek ngipekke niken lagi arek lere ndak tangi aku. Jebule nduken ora bersangkut. Biasa nggih. Dilan 5 S. Apa kuwi? Ning aku ora arep 5 S. Kok iso? Loro kuwi pilek. Ajute 5 S ki ono 5 S ki ono tegese. Iki yo teko ki senyum. Senyum. Smile, smile. Oh, ngerti basa Inggris barang. Smile. Smile ki artine? Smile.
Semail ora mesti artine apa? Artine apa? Aku mau tekon kono ora diartekno kok. Semail itu artinya senyum. Oh. Nek smile iki artine bekicot. Bekicot? Heeh. Berarti mburi omahe kebak semail-semail. Gue rasa mburi omah lah mburi kene wi udah gue bekicot kok. Kono gila gila gila. Kita masih kecil. Sing kandha sapa? Ukuran tubuh. Oh. Tapi kayak kecil bojo saya ini masih paut. Iya. Oh iya. Tasnya, tasnya di sana saya transitkan itu. Isine kayak nggawa buku apa wae, Mbah? Niku buku arisan RT. Terus PKK. Buku nopo ngeneke gur tagihan panci. Lho ora apa-apa ora mergo tene ra duwe, Bu. Aku ini pengen nyambung pas seduluran karo bakul panci. Oh, ngono. Bakul dandang, bakul opo-opo ki tak krediti ora mergo tekne ora enek. Mergane? Nek tak tuku langsung sesuk wis ora ketemu. Oh. Tak jukuk sesasi saben dina paing teko ning nggon aku. Oh, dadi silaturahmi saya raket. Nyambung sih silaturahmi tekne ora duwe ku. Alasane wong ngepres ki yo eneng-eneng wae. Ngestaken dawuh Mas Dalang ingkang bakul wewengkon. Derek kula nuwun kalian Wargo. Mas Dalang nggih. Pak Lurah ugi nenggani. Pak Lurah nggih, Pak Bambang Setiawan SPDI. Nggih. Luar biasa. Ya ini jan ngagem busana besus. Lah ngoten niku no Pak Lurah. Kejawen. Ya iya. Nah ya kejawen kaya garwane sampean iki lho Mbak Niken. Kejawen. Kebayake api lah sampean iki spray kaya ngono kuwi. Sebrong Allah. Sawang piyai semene ora memper. Oh spray. Spray lho Pak. Ora sing nganggo wi tenang wi wong tangga do geger. Tak lewangi online lho iki sak yuto. Jarik tulis sak yuto. Gek jenengan korden. Sik, iki piro? Sak yuto. Iki? Sak yuto. Jumlah? Rong yuto. Bayarmu piro bengi iki? 500. Ngodar saya jeruk. Ngono kok ora ora utang panci. Lah wong main tele-tele min kok beda karo aku. Iki piro iki? 40. Ngisoran? Swidak. Dadine? Jahitno 20. Modal piro, Kran? 120. 120. Bayaran rong yuto. Lho ora arep sugih saka ngendi modal tiang. Sithik hasilnya gede kok ngono ora arep sugih. Bisnis ki ngono kuwi ora kote ning gleleng ning min. Nanti kemaki. Kene maju kene. Ya cen aku isone maju kok ora iso mundur. Lah ngopo? Lah terpedo. Yo ditendang tenan. Lho ditendang tenan. Kita itu anu. Refleks. Kita akan jawab wonten pamundutan lagu menopo. Wonten jawab menopo mas. Patah sangat. Iya. Tak buka ese amplopnya mbak kau siji ya mbak. Lagi. Ini pun lagu pepeling pun bawa nih kagem warga munggur ngipak. Oh iya. Saking Mak Sriyono Piyungan. Wow. Sriyanto. Sriyono. Sriyono. Sriyono apa? Sriyono. Sriyono. Iya. Sriyono. Kagem ngregengaken nyuwun sambel kemangi kalian tak enteni saking Pak Wasono Raharjo IKG kelompok kali tekuk transfer 300.000. Nggih, alhamdulillah. Ora kena meri transfer iki kok hake kanca-kanca karo sinden-sinden. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Ming hake men nek kula mboten ajeng hake. Ya wis ora usah nangis. Sing penting hakku. Ur hake wae apa? Aku ora hake ora apa-apa sing penting enek rite. Ya iya, nganggo hake enek rite ora enek ra ya ora sopan. Hae candal ke kok kula nuwun. Apa mending sing kula nuwun ya apa kok. Terus ora. Ketoke seger kok kula nuwun. Tangga tepar ora manggake kok. Lajeng menapa Pak Dalang? Nyuwun tembang kangen. Oh. Untuk kagem wis untuk nganggo kagem. Kagem sedulur sedulur keluarga besar almarhum Bapak Paiman Coyudan II saking Ida utawi Sutikno Tangerang ingkang nembang Mbak Anggi. Oh iya. Nggih. Iki opah, iki ana kwitansi. Oh iya. Jenengan waos. Kok mlebu kono kabeh? Lah srene sing titip aku to ya. Nek ora transfer ya kwitansi. Transfer arep. Kuwi ku kwitansine sing tukang isan ngono, Pak. Napa niku? Omburine niku lho. Satu set sound system 1500 watt. Ana toke blend audio. Oh. Iku laporan pengeluaran wingi. Dereng lunas iku. Nggih, wingkingipun. Mas Yusuf kula badhe bawa apa ki? Bawa. Apa ki, Mbah? Alah. Aku yo aku terangane ora gur kono kene. Lho
ponakanku ku sekolah dhuwur-dhuwur barang wis sekolah dhuwur nyambut gawe malah tulisane ra iso diwaca. Kaiki dadi dokter. Lu di sekolah no nganti kuliah barang dadi dokter nulis ra iso diwaca. Lha ngopo dadak kuliah dadi dokter? Nek tulisan dokter ki isyarat, ora kok tulisan panjang teks ngono ku njur ora. Obat, resep obat. Berarti nganu kaya sing nggo napoteke rasa sekolah. Lah wong ora iso diwaca iso ditianmu jeli obat kok. Yo isarate kuwi nang kesehatan awake dhewe ra dong. Kaya diwaca kuwi wong sakit jiwa kuwi angel kok, Mbak. Wah, mending isih iso sakit. Lah ngopo? Tonggo kula mboten nangge sakit. Mboten nangge sakit. Gini yo pegah. Mending pegah. Mas. Loh. Mas Yusuf. Kula badhe bawa cipret. Wek nomor loro. Nomor loro? Ciwalan kaji kok belum? Cipret ki maksudnya napa niki, Pak? Anu, asmane? Oh niki saking Pak Cipret. Mangke badhe bawa. Pak Cipret ki nek lagu Pak Cipret masuk pram. Kacung kampret. Wah, jangan nucung isin-isin. Nggih, lha mangke Pak Cipret monggo, ya. Nggih. Napa meleh menika? Lasih meleh. Ya. Lajeng napa meleh? Sisan. Sisan iki wis entek, heeh. Sampun. Aku kuwi wis. Ini yo nganggo entek. Gini kok nganti manas-manasi tonggo teparu. Kene pirang-pirang. Yuh. Wis aja dirungokke omongane wong sakit jiwa. Wis ngomongke wong sakit jiwa. Telung dina wingi iki nang rumah sakit Gracia Pakem lho. Nggih. Ha kan ana kabar to, seprene ana orang gila, pasien kono kuwi metu saka rumah sakit. Terus. Lah ya wis kan seprene digoleki urung ana, urung ketemu lho to gese. Anu ciri-cirine pripun? Ha ciri-cirine wong kuwi pasien kuwi nek ditakoni apa-apa jawabe ora. Dadi takoni kuwi arep nang ndi? Muni jawabe ora. Jenengmu sapa? Ora. Madang urung? Ora, ngono. Mbah Bot mau ketemu ora? Ora. Iki wonge iki. Pak. Pak. Lah jojo sing dadi golek iki kowe. Kaya iki wong ciri-cirine kaya. Heeh ya, Mbak. Coba sampean mau ketemu ora? Ora. Ya iki. Nganu ning daleme Pak Lurah, jenengan wau ketemu dompet sing isine dhuwit akeh ora? Ora. Lah iki kok kepiki wis gawa wae. Lah cetha iki. Lah pertanyaane yo ngono lho. Ning daleme Pak Lurah aku ki ora nemu. Lah wong ciri-cirine ngene. Ya dompet ora? Ora. Lah yo wis cetha. Ayo. Oh, ngerti aku. Ngapain? Tekono. Ning daleme Pak Lurah nemu dompet ora? Tidak. Berarti bukan saya. Tidak iki artine ya ora. Wah, ora diarteke. Nah, artine napa artine? Tidak iki artine? Mboten. Pinter. Do pinter kabeh. Ayo, caos panglipur napa menika nyampun kersakaken. Nah, iki pepeling sikik. Pepeling. Nganggo ngeling nggih. Iya. Maneng pung puji syukur marang Gusti Kang Murba Dumadi. Kula nuwun sedaya mawon mugi tansah pinaringan sehat bagas waras. Amin ya Rabbal. Ngadi nunga sedaya pinaringan ayom ayem tata titi tentrem. Amin. Shalawat ala Nabi Muhammad. Shalawat alaihi. Monggo pepeling Pak. Monggo bawane kakung Mbah Baut. Iya. Ora. Wis ayo digawa. Ora entuk imbalan kok. Kowe bawa Pak. Ora. Edan yo ben penting ora nyambut gawe. Ha timbang tele-tele waras mending nganggur edan Ramas. Mbah Baut, Mbah Baut. Ya ampun, ya ampun. Gelem duit iki ora? Pripun? Sik, duit iso mareni wong anu wong edan. Mareni wong edan. Wah, ora nek kon. Oh, kok sik, aku wingi ketemu wong edan to. Nggih. Kita takoni iki duit abang. Iki duit pira? 100.000. Mari kowe. Oh. Ngono kuwi. Terus saiki tak takon, iki pira, Mbah? 50.000. Mari sampean. Nggih. Siji, loro, telu. Bener. Dur ngono kuwi. Anu kula mari ora mari pokoke 100.000. Wah, jengo 50 niko gelem mari lho. Ah, ora.
wis engko didomdil. Nek nasibku alah domdil apa wingi kesusu aku entuk 10 kuran. Jare sesuk-sesuk nganti pendak paing. Basan ngene meneh kowe bon-bon amu ya kurjong. Wong wedok. Rukun Islam. Ya. Kang limo. Kang limo pun niki cah pinter mesti diragati lek ditoke wae sengoro ora iso gayamu ora gaya ya ora payu coba lugu ae kur nyangyangane siji 300 nyo diteruske ayo wong loro tak rumate kene. Oh, dawuh Pak. Katindakno mring para sasama. Para penonton, Mbah Baut mereka permocopatan terbaik sak donya akhirat. Amin. Ampun do keplok-keplok. Kula niku juara siji tek mungsuhe do mboten teko. Salah jadwal. Kudune iki sing lomba kemis aku mangkat rebu. Gene sesuk ora diundur. Nek lumayan ra bersaing. Eduwe gur. Ayo ya terus ge. Lah nek dianggi iki yo luar biasa. Sinden terbaik. Selamat ya. Selamat ya, No. Dadi yo mempan tenan lek kumarai dadi yo. Lho, sing radong gayamu. Kowe kono yo ora percaya ngomong apa to mbak. Yo ora mungkin. Langkung ngomongke gurune kok. Terus tekan iki. Wah. Lho, sing wong edan kuwi apal malah sing panas ora apal. Aja padha ditinggalke. Rukun Islam punik. Sik. Enek sing dirongi. Kepiye? Ora ya, Mas. Ya Mas e telo. Oke, Mas e ya. Ning ora apa-apa, berarti dirospen. Ngerespon kok rospen. Rukun Islam puniku sahadate kangongko siji kang angka loro salat dene kang ka telu Ramadan nindak ke poso papat zakat ping limo ngibadah haji kun Islam sampurna. Shalawat Nabi Muhammad. Muhammad. Monggo. Monggo Mas Rani. La ilaha illallah.
sembrono iku perintah agama. Ngelingono ning donya mung sadela. Sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa. Yen lagon pepeling cakep pepeling manengkung puji syukur marang Gusti urip yo kudu eling nggih pancen leres ngaten kok Mbak nggih urip yo rajek la iya ajek nanjak terus yo mesake nek pedot reme yo bahaya jeneng ana tetembungan roda itu berputar oh yo nek lakere se HP ora yo geru kok ngekeli ngono kuwi berputar kene sing wong urip iku kudu eling lan pas padha. Iya. Ngono lho sayang. Iya, Dik. Ibu ora trimo. Lho kan tuwa aku. Iya, Dik. Oke, sayang. Tasih wonten dawuh malih. Tasih wonten dawuh. Ngono lho sayang-sayangan aku rameri kok raman. Bu ampun ngoten niku. Aku iso njeluk sayang nang sapa. Dirasani. Mesra ora bener. Nah iki ana pamundutan meneh ya, Dik. Apa, Pak? Napa pamundutanipun? Tembang kangen dipinangkani. Oh iya. Nggih. Ya karo Mbak Anggi. Heeh, monggo Mbak Anggi ayo. Mbak Anggi. Iya, sepati kanca-kanca. Iya, kena. Selamat malam Mbak Anggi. Selamat malam. Wah, ngaturke selamat, selamat. Wis apa tadi sinden terbaik nomor 1 sak Gunung Kidul. Alhamdulillah. Iya. Jan yo alus sak samu barang. Lah nggih kados kula. Dunia tidak menyetujui. Kok ngene alus ki njuk sing ora alus kaya ngopo? Iya ya. Remangsani apa-apa. Yo tak kene. Nomor oleh karo gitokmu. Mbah Baut ngucapke selamat sih. Iya, selamat ya, Dik. Nggih, matur nuwun nggih, Mbah. Selamat yen kuwi suwe-suwe. Selamat yo. Selamat ya. Ajeng pe pinter. Lho ora apa-apa ngucapke selamat tanda bahagia. Nggih. Mosok selamat daleni. Nggih. Lho, selamat Dik ya. Yo wagu. Nggih, ketok le mesra.
Derek bingah, pertahankan prestasimu. Jangan seperti pucuku. Pripun? Apa? Lomba pindone iki harapan ketiga. Pertama juara kedua. Pindone harapan ketiga. Lomba ping telu belas tidak harapan. Tidak aku ki nomor lomba ku nomor 1 lho. Ha kok iso? Lomba golek sebrakan. Oh. Aja ki sini-sini wong lanang kok. Dikira ngepres tenan. Paketene lagi pas entek. Mbak Anggi, derek bingah, pokoknya prestasinya luar biasa. Remaja tapi nguri-uri budaya Jawi. Tetap lestarikan budaya Jawa dengan kejawennya. Wonten pamundutan menika tembang kangen. Dibawani, coba kaya ngopo awake dhewe ngrungokke, Pak. Karo leyeh-leyeh nek ngene. Ngaten. Kok teng mriku to? Walah ngrungokke sing penting kupinge rungu. Mangke kepenyak kula. Alah kepenyak kowe ora sangsaya cilik. Malah guru ngekel ya. Kepindah. Iya. Mangga Mbak Anggi, bawane napa? Iya. Pangkur ngrenas mawon. Apa? Pangkur ngrenas. Oh, pangkur. Iya. Iki koyoke wingi sing digawake pas festival. Oh, iya. Apa tuh? Mboten. Ora ya. Mboten. Tak kira nek festival ku yo nganggo dangdutan seragenan ngono, Pak. Aku bawane apa nek bawane? Kuwi nek sing enekke kowe. Ha iya nek sing enekke aku ngono. Pangkur apa? Sesuk ning anu kae pendopo sing lagi tak bangun kae. Oh iya. Senengane. Ning sok takon ngepel kamar mandi sik. Rapopo santai wae sing ning kamar mandi aku. Pripun Mbah Bawut wau napa? Pangkur nenes. Nenes. Kuwi mau apa to? Pangkur ngrenes. Nenes to? Tak kira ki wangun nenes. Nenes. Karena tanggung ngomong kae. Sedina ngrungokke wakmu ngejo panas kupingku. Ganti krungu suaramu aku. Iya. Kangen ku tanpa upama ngapa mbah? Mentekne loro untu kula gek. Coba buka. Mang seliramu kang dadi telenging ati kaya ngono kok ya sida ana sing maido lho Mbak. Jamak lumraing tiang gesang. Iya. Mergo wong ora seneng ki ora mergo elek saged. Lho mamane bojo kula mesti maido, mergane ngiri. Lho, awake gedhe dhuwur kok suarane. Nek Mbak Anggi ki mengone sithik weh. Iso cetho lho. Wah, kowe mengombo kurang entok. Hah? Padha guyu ra. Ya ngono kuwi Pak Amung kuwi jenenge. Mulane wingi lomba bawa ya yo tidak harapan. Kancane iki entuk harapan siji loro kono blas ora harapan. Iya no. Waslamas anggonku. Mbah. Keterangannya bawa ke so di musiki jeduk kayak kono dangdutan itu kono pas bawa kono jeduk mau tau mbah mau rak pas janturan belalah pas gong kan meneng kabe terus? Kono togansel kono kono oh berarti kurang dhuwur kono nah ini pun dhuwur masalahnya sakar mbah ya wes sing waras ngalah iya rong mesti aku rong mesti rong mesti ini waras ngalah. Wong iki le ngalah kete ning menojo padu kok ora masalah e waras. Wong jeduk. Napa ta niki? Kiet yo dicokot aku. Lah wong ora iso abutan kok. Dicokot tenan. Halo. Nate. Ngandika
cilik. Bel-belan gue tebok ini kijan. Kayak ngerungoknya radio telung ban. Ya bawang ini ki. Sing terakhir bannya besok reneng. Ya bawang no rasa terpengaruh wong jeduk-jeduk pira masalah kok cabel balan ini kok masalah. Aku reneng cabel balan ini kok terpengaruh. Ngelingono rikolo jaman ke pungkur dia jenggarwani pun kakak kono kayak ngungrum kono remen penggalihku wong ayu. Terus pun di Kang Mas aku seneng tenan mireng suaramu wong ayu. Gak pula peti. Awal lagi kan. Mbok wis. Ora sakarwane pun kakak. Gawe nang ngrayu malah nek wedi karo rupaku sawangan debok iki. Romanku tak gawe manis e kono malah gila. Gila untung kowe wong Jawa kur gila. Manis sapa? Marane mutah. Nek wong Jakarta gila. Wong Jawa karo wong Jawa kok yo. Wis. Seliramu nate ngendika tresno lair terus sing bate timur ning suantene jan. Tembang kangen gedrung. Tembang kangen. Yeah. Monggo Di Anggi. Yo Mbak Anggi. Siap. Sik. Mbak Anggi iki nama pendek. Anggi Widyawati. Widyawati. Ya. Yo monggo. Monggo Di Anggi. Oh,
sekarang ya kolaborasi luar biasa. Ngene iki nek sepel ora tau melu iki. Lah ngopo? Lambian dikesel menceng ora mener-mener lek penyenggae. Tepuk, mau kayak tepuk apa itu? Tepuk ono. Tepuk ganda. Tepuk ganda. Prok, prok. Tepuk ganda, prok, prok. Tepuk tunggal, prok. Tepuk tangan, plok, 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 plok. Coba, coba, coba. Tepuk Mas Kimbol. Tepuk ganda, kepiye Mas? Tepuk ganda. Tepuk ganda, prok, prok. Tepuk tunggal, tepuk tangan. Aku tepuk boyok ora tepuk tangan. Tepuk ganda. Tepuk tunggal. Amo. Sak nemune oplok oplok. Sak nemune. Nggih. Sekarang yo kreasi-kreasiane. Kreasine Ansor Laras luar biasa. Ah, sekarang yo isih nom-nom masih bisa berkreasi. Iya. Royo. Ah, selanjutnya ada Mbak Niken. Ya. Mbak Niken sih ya. Mbak Niken sih ya. Mbak Supre. Ya. Kok Mbak Supre? Supre, kuwi Supre. Nek iki mau Mbak Giarti. Oh iya. Oh, Mbak Giarti. Niki sinten? Supre. Walah, Su. Anu Pre. Kene. Supre Bruno. Ngece. Kene nak, kene nak, kene nak. Ayo. Sepati ta. Wis. Lah jare jenengmu Supre. Wis ora perih ya, Mbah. Oh, wis biasa. Maksudnya ora perih iki uripe saiki wis penak. Ya dhewe sing rekoso perih. Maksudnya iki sudah terobati. Nah, sudah. Iya. Ya. Gunake yo alhamdulillah. Nyawang. Apa? Iki asmane yo Mbak Niken. Iki Mbak Niken Sial. Nah. Aku Niken Sarintem. Wah, iki Niken Sial, iki no Niken Sial. Sialan. Alah kur kacek el neh karo kowe iki. Nasibe beda ado. Ayo nggih, gimana kabarnya? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Yo waras. Bapak Baut sehat. Nggih, alhamdulillah. Pipisnya lancar. Mboten mesti, Nok. Lah mau masuk pertanyaan kok tekan pipis bareng. Lho kuwi penting lho. Lho kesehatan lho kuwi, Mbak. Aku ki lancar urung ketemu kowe. Nek ngadat bareng. Padahal nopo ngadat? Iki kaya komputer si anyar ngadat. Pipisnya lancar, ambaannya ajek. Pertanyaan sing menyakitkan toh nek kok yo. Lah kan kesehatan toh Mbak nek usia segini itu kan bahaya kesehatane sing fatal ngun itu. Ha iya, jare nek busi, jare busi anyar, nek busi anyar iki malah sok gampang le ngupil, jali dikruwek. Nah, tulung Mbak. Boten sak dikruwek nek niku diobong sisan mawon. Ora biasane malah tak tutuk dase ke terus iso urip meneh ya. Dibrongot. Brono kowe kuwi nang. Busine iki blas mletik be ora. Ora sak dirungono wamu no. Jejer aku kowe. Mbak Niken, menika ajeng nyekar lagon menapa? Pamunutanipun menapa? Pelok barang tak enteni. Oh iya. Tak enteni. Pelok barang tak enteni. Wes tak enteni kowe. Enteni kene kowe. Iya. Sing klasik-klasik ya, Nduk. Iya, Mak. Mbokno klasik-klasik iki lumayan. Iya, mau bar jingkrak-jingkrak terus saiki di donke engko bar kuwi jingkrak-jingkrak. Jingkrake meneh. Bar jingkrak medhun meneh. Bar kuwi blas iso medhun ora jingkrak. Ya kuwi jenengan. Lah nggih wong kula ya mung matur awak kula dhewe. Lah iya. Ayo nang. Mbok usia kok. Dibawani mboten? Bawani, Mbak. Kelok barang. Kelok. Urung ana jam 12. Oh, wis ana, Ding. Oh iya. Bareng. Tungguin kula tuh orang. Oh, jam mati kok. Jamu kok Spiderman lho. Lebih cepet. Katoke ning jaba iki. Lha nganggo. Eh kok kaya males sing tamakno katroke to. Spiderman. Mau tekon pipise pripun saiki ngemake Spiderman kok katroke. Lah iki lho. Lha iki conto lho nok Spiderman iki kaya wong edan. Kok iso? Katrok jero kok dienggo jaba. Kuwi Superman ora kok Spiderman. Oh iya oke. Malah bakul semen iki. Kuwi iso muni ora, Mbah? Ora. Batune entek. Entek batune. Kecepetan mau dadine boros batune. Jam tak kon sak tekane ping ngayal kok. Iya. Ayo langsung wae tak enteni. Iya. Langsung. Langgam, heeh. Enggak keselak keju nek ora langgam. Ora apa. Tak enteni.
Enggak aneh ngono terus saya nyuling harap dulu suling langsung se anu no ya tak Mbak Niken sia dari semen meniko wah jangan lu gak linggo sikile sik bagi nopo gelungane sik lho Mas Dalang ki senengane alah iya neh preh iya iki sambel kemangi oh iya sing maju men Mbak Yanti ya oh Mbak Yanti karo gendrone ku ya apa oh iya sing juara gambar mau lho iya oh juara gambar Niki suara gambar ayo toh iya ayo ngajak kencang apa sih dilokno gendrong? Iya. Iki gendone sinden. Gendro ki lanang wedoke. Iya, Mbah. Gendri. Wedok apa, Mbah? Gendri. Gendri. Gendine semene. Semene iki? Semene iki gendri. Oh. Semene iki apa? Gendut. Enak kene-kene pakmu. Kene nok, menen nek tengah lho. Oh iya, nah. Keto adil. Pancuran kinapit sendang. Biyen. Ya cek Mas. Saiki. Saiki kari padhasan pira tau disino. Kari tas. Kok le mesakake mento, Mbah? Lumuten sisan. Lah pripun, Mbah? Kan ngiseni. Mbah aja no. Ora rene sing sembahyang wis ben basa tai seni. Mendo tayamum ya, Mbah. Sik. Apa? Jare iki mau pancuran kinapit waduh lek koyo ngene kok rowo. Ning bener Mas Santri bener nek rowo kuwi. Lah rowo ki ombo lho Mbah. Iki telaga. Halo, Tru. Piye Yanti karo Mbak Via? Jare gendro. Ora ya gur karapane. Oh, tak kira. Kan Mas Dalang sok senengane ngono kae to guyon. Ayu manis eseme. Aning lak sengak. Duh. Ya men. Ayu manis galak sisa. Komplit ini ngono kabeh kok. Aku ora diumani apa-apa. Mbah Baut. Dalem. Ngono-ngono arep dijolke lho arep galuh iki. Teh dijolke apa? Lah kok aku ora krungu. Jolke napa? Tombok pira? Hah? Tombok pira? Ora tombok malah rugi kono. Lah dijolke apa ta kok rugi iki? Kudune entuk balen lho ning ijolno iki. Wah super kok iki. Super ya Mbak yo. Super wala kuwi nek entuk kaya ngono kuwi putih jan wis ya. Pinter masak. Iya, idaman. Wah, apa neh nek udures kuwi. Ini bojoku putih ra gelem. Lah ngapa? Wingi putih terus disemir bojoku kae. Ra seneng putih. Sesuk tak semire men putih. Pamundutan sambel kemangi. Sambel kemangi. Nggih. Wah, ini sing mul. Iya, ayo Mas Kimpul. Ayo Kim. Iya Mas Kimpul. Ayo Mak. Woi. Thank you.
Sambel kemaki. Kemangi kemaki. Iya, heeh. Kemangi. Terangane anu, Bu. Anyar kuwi, Pak. Eneng layare anyar. Kuwi iki melayani partai kecil, partai besar. Jadi ngecer nanggap. Iki jenenge clear 14 in ya iki. Oh, terangane ora ming TV sik. Padane kowe arep nanggap Mas Yusuf ki padane 40. Ora kuat ki lo ngecer. Oh, ngono. 2.5 setengah. Itu. Komplit. Kuwi wayange yo cilik-cilik ya. Wah, lha kurugat uget-uget ngono kok yo. Bareng klire wis semono wayange sepiro. Sing mayang sepiro ora. Lha delok-delok. Iki sak bojo kula niki. Engko nggo budalan ku gentine ampiak. Oh. Ya. Lajeng menapa malih? Tasih malih menapa mboten? Lajeng kula tak neruske lakon. Oh, nggih. Wis setengah siji nak kokean le gojek ndak ora prayoga. Kaya dene nek wong mangan ki nek sithik ora bakal wareg ning nek kokean ku ndak malah mlenak ki mutah-mutah. Nah, nggih ngaten, matur sembah nuwun pun lajengaken kula kaliyan bojo kula. Derek sedonga wonten ing warga masyarakat Ngipak. Ngipak hari jadi Ngipak ke-103. Ugi peresmian iki lho Bu. Nggih, rencana ngarepan sesuk ngene iki. Kepi? Rencana ngarepan sesuk ngene iki. Apa, Mbak? Apane? Omah ngene iki rencana. Tenane. Iya. Lah terus? Lah ngarep aku kan ya balik desa, kira ke omahku. Boro-boro. Kata lepat nyuwun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Iya, sehat selalu Mbak Niken, Mbah Baut. Ya, Mbah Baut dijogo pola pikire ku sing utama, Mbak. Oh, nggih, nggih, nggih. Matur nuwun, matur nuwun. Terus, guys. Ayo nduk terus ngilakone. Ya kirim pati kasih kek mak. Ya khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga. Wa ilaruhi Ki Seno Nugroho. Wa ilaruhi para pupundhen dalang sakno semantara Al-Fatihah. Ya pamundutan-pamundutan sing rung dipinangkani. Dipinangkani mungkin nek goro-goro ya nduk. Oh ya tansah marpa maring sokma senok maja winasa ing asep sinem penteleng ing kalbu kalambu kaning warana talalen saking liyap layap ing aluyup pindha pesating sumpana sumusuping rasa jati. Oh.